pun ing pangajab sedaya masyarakat, sedaya sedulur ingkang sampun atur pambiyantu dumateng keluarga ageng Bapak Muslih, mugi-mugi sedaya warga Pak Muslih sedayanipun pikantuk rezeki ingkang berkah, pikantuk rezeki ingkang berlimpah tentunipun. Dungo dinungo, mugo-mugo sami sedaya bagian dunya lan akhiratipun. Nah, oke, terima kasih tentunya di malam hari ini dari rekan-rekan Warok Suro Menggolo. Sing sumadyo yo nggih. Iki adewe ditawuhi ana ning Mbah Muslih. Kon atur pangipur karo kadang-kadang larang turu bojo.